Urip neng desa ki sebenarnya penak enggak sih Mbak? Ayem enggak sih Mbak? Dan bla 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 bla. Segala sesuatu kuwi mesti kabeh yo ono plus minus yo guys. Oh ya BTW iki aku lagi arep gawe nogosari, tapi kali iki nogosarine ora sing isi gedang ngono kae. Iki tak iseni nongko, mumpung nongko niki yo enek meneh, tapi iki yo wis padha sing dhisik. Terlambat le ngepek. Tapi ra apa-apa, iki sing separo ya iso dikalapno. Dadi iki mengko arep tak gawe nogosari sing isine nangka ngono kae. Ning kono ana bapakku sing lagi dandan gendeng mergo ndek wingi kena angin mobat mapit dadi iki gendenge rontok, guys. Timbang mengko bengi ketrocoan, mending langsung wae didandani ning bapakku iki. Iki mau wis nyiapne santen, tak delei godhong pandan, nah iki dokoki gula pasir secukupnya wae sampai yo sesuai dengan keinginan lah. Iki aku nggawe nogosarine ora sing dicampur langsung terus di oleni ning nggon kompor ngono kae, tapi iki manual banget kaya mbah-mbahku ndek mben ngono ki lho. Dadi iki juruhe ngene iki dicampurke pas lagi panas-panase gek terus diaduk-aduk ngene iki. Iki mau tepung berase sekilo, tepung terigune setengah kilo, lanjut diadoni ngene iki. Gek iki mau wis disiapne nangka sing wis tak potongi kotak-kotak ngene iki. Lah iki si Zeyang rusoi njaluk nangkane mergo yo dek iki senang karo nangka kaya ngene iki, tapi nek akeh-akeh yo kasihan juga karena dia masih kecil. Kira-kira adonan iki kaya ngene iki, Bes. Tapi menurutku iki kekentelen. Tapi ya kembali lagi ke selera masing-masing. Nah, iki langsung tak ungkusi kaya mengkene iki. Neng kene ana mbahku sing lagi arep mindah sajenge arep didadekne siji ning wajan gede iki. Mbak, kok mbake ra diewaki? Yo bukane ra gelem ngewaki enggak yo, tapi men dheke gerak ngono lho, guys. Tapi yen kira-kira awake iki engko ki kesel, engko yo njaluk bantuan ning aku. Dadi ora terlalu dipaksakan ngono lho, guys. Lah iki gulane ya wis mumbul, wis ameh dadi ngepasi leh kumbungku si mau ya wis rampung. Iki tak cepakne kukusane, lah iki tak dokoki cematon, tapi biasane iki nganggo cematone ya gur saka barang bekas. Bekas tutup rantang dibolongi tengahe ngono kuwi. Lanjut ungkusane tak toto ning nggon kukusan ngene iki. Gulane ya tak angkat, lanjut tak tumpangi dandang. Iki nganggo dandang jaman biyen ngono kae, guys. Lah iki dandange lanjut tak dokoki wantu, kira-kira ya 5 gayung ngene iki. Iki lanjut tak tumpangne kukusane. Nah iki langsung tak tutup wae kukusane. Oh ya BTW sapa sing ngerti jenenge tutup kukusan iki? Cong, coba tulisan ning kolom komentar. Karo nunggu nogosarine mateng, iki aku nggawe gula gek kae mbahku lagi nglumpukne godhong turane mau sing dienggo ngungkusi. Kira-kira 30 menit punjul 15 menit iki wis mateng siap diangkat. Tutup kukusane tak buka, ambune wangi nangka banget. Iki kukusane tak entas lanjut didelei beton ning godhog mau. Beton kuwi mau isi nangka digodhog ning mbahku, iki mau urung mateng dadi tak